banyak kami ibu biasa sih. Kita aja nang kampung Inggris ini dia. Lagi Bu Tejo lo kok gak muncul-muncul ki nanti lo. Iya, dia jadi telepon sih. Ditelepon ta Bu? Ditelepon. Iya, ndak ndak ditelepon. Oh, waalaikumsalam. Gimana iki ya acara nang kampung Inggris bareng. Kan kono ki lo kok nyapo? Wong kok lo kok ya juga ya Ram, dia tau bu nggak? Iya, iya tuh. Apa sih? Bisa jadi gak pahamnya. Kampung Inggris lah ya terkenal sih saat Indonesia. Lalu beritanya lo bisa nanti di TV ya, maksudnya ya gak harus yang paham toh. Lah maksud si Yuneng lo, aku kalau gak eruh ya. Kayak sama ini alasan ngapusi, dan FDW ini gelem, mau cakna kampung Inggris. Ayo budel kok ya ribut, nanti saya awan ya lah. Budel lah. Ayo, ayo, ayo. Numpak mobil sing api ngono iku ana sing adunan sesene panas-panasan ngene iki lho. Mbok yo lek ngomong aku ngono tak golakno. Duwe Bu. Emang aja duwe. Ya bojoku mesti kenalane wong duwe bis to ya. Oh iya. Iya. Bener ya percaya Bu Tejo. Wis gak usah pamir Pak Bu Tejo. Ceritane iki mau lara nek ku dadi anake gotrek. Biasane anak wae to yo sing tak boto mau ki. Lagian lagian ki lho, gek nyapa sih dia niku gek belajar ning kampung Inggris bareng. Wong tuane iku lho mek brotane kok gak meksakno. Yo yo. Yo yo. Oh, iya. Lulus SMA iku lho, wis iso mbok yo rapi wae. Oh, cah wedok kok e. Belajar bahasa Inggris iku lho yo penting kok Bu. Lah sapa orang nek mari bahasa Inggris iku iso untuk kerjaan sing apik ngono lho Bu. Jare sapa Yuning? Tak omongi dulurku lho, anak sing kerja ning perusahaane kancaku. Ora iso bahasa Inggris blas, ceketek ya diterima kok. Kerja apa iku, Bu? Kerja apa iku? Eh, dulurku keterima dadi office boy. Wah. Gedunge dawur gede. Oh, sing nggae seragam-seragam ngene iku ta. Oh, iya. Wis enak iku. Enak. Dhewe perusahaan ngene pokoke. Wis iki lek office boy lah ya malah kerjane lu dhuwur ta gajine lu luwih. Eh, sing penting wis entuk perusahaan iki to dhewe. Ya Allah. Kowe kerjane. Sing penting gedunge gedhe-gedhe ngono. Gedunge gedhe. Bayarane akeh lho kuwi. Pak, Pak, ono apa to? Ora ono apa-apa, Dik. Tenanan ora ono apa-apa. Iya, ora apa-apa, wis mlaku wae. Ya wis. Lagian iki lho nyapo sih dia niki? Gak ngesak wong tuane iku lho. Sekolah dadah karo iki lho bahasa Inggris ning kamu Inggris barang iki. Gawe-gawene adewe. Iya jarene mari ngene Dian melo apa iku wingine SBM, SGM opo? Iya susu lho iku. Iki arep sekolah sing semester duwita akeh lho kuwi. Ya yo mesti ta yo ya sakane penting keluargane Dian ta. Ya enggak, tapi SBM itu biasanya larang ngono lho. Kan bayar-bayar ngono iku lho. Ya Allah, duwe kok ngendi jali ngono kuwi. Gek-gek kok gek pesugihan. Ngepet ngono kuwi lho. Iya. Kok lek duwe ngono tani lho. Ora jelas iki jenenge piye to lho, Bute Jo. Ya enggak ya, Jo. Ngono to apa kemudian kok mentah-mentah sampai di sini iri karo Dian. Lho, yo nang iki aku kok iri karo dia sepurane ya. Ya iya sih Bu Tejo masuk kate iri. Tak ayo roh to ya Bu. Ya sak rungku sih buruh tani ku gajine mek 20.000. Iya. Lah, piye sih Yuning iki? Aku iku mek jaga-jaga Yuning. Aku cuman memberi informasi. Iya bener. Oh, Bu Tejo ki ya bener. Ya bener Bu Tejo. Iya kok. Iki sing dikira calon murah dhuwit ra bener. Lho. Lah kok nggowo-nggowo kaya ngono. Lah sampeyan iki kan ya paham. Kamian iku lho ya. Bojoku iku lek kerja kan bener halal. Eh, sampeyan
aja gak tahu kayak ngono aja fitnah-fitnah sampean. Lah yo fitnah tuh jenenge nek ora ngukura bener. Lah sampean aja ngono dia. Yo ning. Buta aja ku ono bener e. Lah buruh tani gajine 20.000 sedino lek duwe tekan ndi lho. Lah gede gede kok kan iso to, Bu. Emang Dian pinter to, Bu. Kok iso oleh beasiswa. Bu, udah sampean itu lho ya. Kenang kok belani Dian ini apa tuh jane? Lah kan nanti gak ini mama kenyataan ya. Sampean ini ya. Enggak, aku gak cinta. Aku kemanan, aku elek bukti nih HP gue enak foto nih tuh lho ya. Dian gue orang kerja waktu ini gue gak jadi buruh tani. Orang enak bukti nih gue ya. Jadi fitnah kok aku jeneng ya fitnah. Sampean ya, ngomongi gak oleh fitnah-fitnah. Gak sama dewe gue apa ngarani bojoku? Lho makane aku iki ngomong to nek bijine fitnah metu sing mau omongne sampe dhewe durung bener. Lah terus dheweke nyapa? Oh dhewe iki nyapa? Nyapa iki kok tak iki mantep barang iki. Ora iki. Wah, nyapa iki? Selamat siang, Bapak. Selamat siang, Bu. Oke, mohon maaf. Seharusnya Bapak sudah tahu ya peraturannya seperti apa? Iya, sudah tahu. Oke, karena Bapak telah melanggar peraturan pemerintah, maka Bapak saya tilang dengan nomor 55 tahun 2012 pasal 5 ayat 4. Iya, boleh Bu. Lihat surat-suratnya, Bapak? Iya, sebentar saya ambilkan. Oke. Silakan. Tenang, jangan ribut-ribut ya. Tenang, please, tenang ya, Bu, tenang. Mohon maaf Ibu, untuk member kami yang namanya Dian Novi Permatasari. Iya. Iya. Mohon maaf tidak ada di lembaga kami, Bu. Yuneng piye Yuneng? Mbak. Oh, kaya sebut lagi. Mohon maaf tidak ada. Masih tamangane ngomong ya. Iya, mohon maaf Ibu ya. Ya Mbak ya, nggih. Monggo silakan. Kita iki Dian iki jane iki. Panas-panas. Ora, apa ngene? Bu Ibu, adewe nanggung mulai. Ayo, ayo. Matane to dadi wong sing solo. Aku sampe tuku jeneng.
Asa Ali. Ya, terus anak kedua siapa? Aminah Ba'il Amin.